Kungas gandane angebeki wisma pawiwahan indah edine busana minggu kandes luwes solah bawane lamun to cinandra ical sipating jalma sawatapan yayah batari ratih Jawanta Dinda ira Sri Atmaja temanten putri hanguncang kanginan lengkeh pindha singa lupa sepecak mangung tindak kendel pangudas maraning griya ingkang dereng kawiya sing lati akramtu praptaning muda tumarna ingkang dadi gegantelen nala wis handhoka prapta guyang kang tinuju putra temanten putri Nulya kalenggahaken wonten ing sasana rinengga angrantu lakstaning adi cara ingkang sampun tinantu para rawangsa penenggah Logap aji carcanipun nggih prapta sing praptaning risang pinanganten kakung saking Wisma Palereman lah ikanata wau kapireng nglegong Salokanata ingkang ngambambar gendhi kebu kiru kawis tinggal jekaring Sri Atmaja temanten kakung saking Wisma Palereman ing pangajap mugi tansah manggih kawulejengan sarbi kala gumebyar gelar-gelar busanane ingkang tinarates benang sutya warna jeni ngagem blangkon gagrag Jogja angimba busananing Nerpati dampyak dure papak warnane katon pepak para kadang wanda ingkang samya hangayat tindakipun putra temanten kang tubi sampun caket catur netra tempu ing pandulu kumlawi astane ambalang kantal sadak mungging pepadan ingkang raka garwa kang winastan gundang kasih gumantiri sang pinanganten kakung ambalang kantal sadak mungguhi pepadan ingkang raka garwa menika ingkang winastan gundang tutur kantal sadak dumadi saking suruh kang ketemu rose liniting tinansulan lawi wenang werdine kala mangsa bebalangan kantal sadak suruh beda lumah lan kerupe kalamun gini tunggal rasa tanpa beda sri panganten kekalih bidang badhe amenangipun lan perkawis lebing lelungganing bebrayan agung tumuli kalajengaken midhaan tiga antiga tinambak ing padha kang raka garwa piah pecah padha sanalika
Pecahe katiga wonten wujudan jene minah pertak sinartan gondo arus marus lan bajim. Asur palapita bilih temanten kekalih tiyang badhe amenangi pinten-pinten perkawis sak lelebeting rembulan bebayan agung. Tumuli amaji iye ampianipun ingkang kakung ing pengajap kang raka garwa tansah bisa ngayemi satemah kinayoman. Sigra linanting astane kang garwa jumeneng jajar lan ingkang raka garwa. Kita-kita ingkang ibu putra temanten sekalian sigra sinangeban sindur. Sindur saking tembung sindu lan ro. Sindu ateges toya wondene ro ateges kanugrahan. Wondene Kang Rama wonten sangajengipun hanuntun minangka tepa palubi. Dene Kang Ibu tut kuri handayani wonten sakwingkingipun temanten sekalian. Mulih raharjane bali wisma. Tumuli kalajengaken adicara bobot timbang. Temanipun kakung kalanggahaken wonten ing jengguripun Kang Rama Sirikalan demanten. Temanten putri kalanggahaken ing jengguripun Rama ingkang Sirikiring. Mengku pralambita adicara bobot timbang. Mengkono wijining pangandika Kang Ibu. Pripun Pak bobotipun timbang menapa boten? Timbang Bu wus ora ana bedane. Kalamun sampun timbang bobotipun Rama lan Ibu boten badhe bedak-bedakaken basan bancin